setetes keringetku, setetes susu sing tak nggo gedhekke kowe tak jaluk. Mbokmu dipentung kancing lawang, ora kena sirahe kena wetenge, mbokmu mati lae kowe ya. Sampeyan iki mestine akeh banget gawean ana ing omah. Tak enteni ana ing papan kene lho sampeyan lho Kakang. Cetone pun kakang iku lawan wae rampung wajiban. Uga rampung wae gegrajan. Mergo entuk dawuh saka Sang Maha Buta bapakmu. Lho aku lagi bisa nemoni lawan sliramu. Sing gedhe pangapuramu iki. Kaya ngono Kakang. Apa sliramu delok yen to kesuwen mek ngenteni lawan wong kakang. Ora Kakang. Ora kesuwen yen kaya ngono. Mumpung ana wektu kang lodang, ayo padha lemban samudraning kacilan. Ternyatane kon kakang uga wis suwe banget ora panggih lawan sliramu. Nembung utawa ngutarake rasa atimu lawan wong kakang. Endah pasuryamu ku endah swaramu kang ngumpulne kanggo kakang. Hormati aku wis rila. Angger Krishna Lumeng bumi sakureping langit. Anggenipun kakang jaga tresnamu ora bakal kendhat-kendhat wae. Ngono apa kang dadi tembungku, ngono apa kang dadi tembangku. Weteng ati mung sirawa
kakang bener aja nganti sliramu. Gawe pungkakan yo. Apa gawe pungkakan iki Mula sing tak gawe madang kok saged gelar-gelar namun dua siji pun kakang wis ngono terus nang kakang siji yo wis siraman. Sampeyan iki yang apa wedok ayu, saliyane aku apa sampeyan iki? Iki lho Kak. Kakak kesana lho. Ayu lho Kakak. Kakang iki personale mung sawiji. Kok kakang yo wis kesel wadon siji, iki wis cukup siji. Wong setan alas kowe nempiling lawan aku derajat kados aku aja malah bujuk Masaku yo cilik kok abote ra umum. Mateni segede iki paham to rom-rom. Aja ndelok cilike. Bilang-bilang. Aku dhisik. Iya, Rom. Sampeyan tak tega nyepalane Kakang. Rasido. Karepe sampeyan iki arep lah apa? Ngene ya. Piye? Rasido kae lanang. Jangkep kanca ndriyane bagus. Tan bedane aku. Lasimu uga bagus yen disawang. Jangkep kanca ndriyaku. Lasido kae seneng karo kowe. Bener. Lah iya lho. Sampeyan gaya wis ngerteni dhewe. Iya. Yen Kakang Rasido kuwi katresnanku. Katresnanmu. Ya, Neng ngene lho. Piye, Kakang? Saben kowe cedhak karo Lasido. Ya to? Lah kok lae Kakang ora usah glibet-glibet lho sampeyan iki. Yo malah kudune sing glibet ngono kuwi lho sing marahi. Nek sampeyan iki dadi wong iki kok ora usah glibet-glibet ngono lho Kakang. Diblakake wae Kakang. Sampeyan iki celane iki arep ngomong kan aku apa Kakang? Jujur aku kepengin domo karo kowe. Perkara aku kowe cedhak karo Lasido. Lasido tak tempiling, kowe tak colong iso tangan Lasido. Ngono. Ngono ya, Rom. Aku tak bloko karo kowe ning papan ki. Nggonku nyolong ngono tangan Lasido. Aku go seneng karo kowe. Seneng karo kowe. Seneng kan lan aku. Sampeyan arep ngepek bojo lan aku. Lho iso no. Dhisik ya, Kak. Apa sampeyan iki arep ngepek bojo lan aku? Sampeyan iki wis ndek pegawean apa ora, Kakak? Perkara Wong wedok iki akeh lho, Kakak. ya. Perkara pegawean kuwi gampang. Angger wong lanang kuwi mau kepengin rabi, ndang rabi dhisik lagek nyambut gawe, mengko lak duwe tanggung jawab dhewe kandhane kok. Lho lho iki. Kepenak kowe ora aku, Kakak. Ini lho, Rom. Piye, Kakak? Coba to. Gagasen. Ya lho. Kurange apa aku? Lagi nganggo busana wae, ya to. Kuwi wis cocok. Kuwi sarwa abang. Ya. Kakang uga sarwa abang lho. Kepiye? Ya ora maido, Kakak. Kurang apa? Sampeyan iki ya bagus. Heeh. Mestine bae akeh wedok ing saka kono sing seneng lan sampeyan lho, Kak. Lho sumpah ki ting-ting lho. Lho kandhani kok. Aku nek seneng karo bocah wedok liya-liyane jaba kowe lho. Piye? Ukurane ya, Kak.
Aku ora bisa ngimbangi katresnane sampean. Ah, aja ngono to. Ah, kok geting aku nek kowe ngomong niku. Sampean arep pokoke bujulan aku. Ya, Sampean golek gawean dhisik. ngono. Oh, yen wis ora gawean. Om, Piye, Kakak? ngene wae. Iki apik-apikan ate. Ya. Nggonmu tresnane karo Lasito. Kuwi diurungke wae. Senajan aku durung entuk gawean. Kowe kepengin njaluk apa wae? Kalung sing gedene padha rantes pur. Kowe njaluk busana sing sawo gumebyar. Kowe njaluk masang sing gedene padha timba. Aja kuwatir mengko tak colongno lho. Ya omongke sampean sing saiki. Pokoknya aku yang dadi bojone sampean. Dadi bojoku. Mesti bae sampean ora kaya omongane sing saiki lho, Kakak. Gemoy. Pisahno katresnamu karo Lasito. Ya. Ora, Kakak. Sepurane ya, Kakak. Kuwi yo ora gelem. Ah, ngene iki sapa? Sing nyawang bocah ayu denok kaya kowe. Sing kuat atine sapa Rajono kowe? Coba. Wong lanang endi? Lemo ya. Rabi karo aku. Aku ora iso ngimbangi katresnane Sapa mandis? Loh, ayo lah. Kaya sira.
ngemis katresnan karo kowe. Ewa semono kowe isih bakal ora tresnani karo aku. Apa njur aku kudu tegelan mentolo karo kowe? Sampeyan arep apa lho, Kakang? Arep ngopo? Aku wis kadung cinta saka nyongkoder karo kowe tak dono. Hah? Sampeyan dhewe wis ngerteni dhewe yen aku senenge katresnan lho, Kakang. Wong lagi wae kok. Lagi pacangan. Pacangan kuwi calone ana loro. Sing siji calon wurung, sing siji calon dadi. Mula yen isih ana aku ning papan kene tak temtokke. Kowe calon wurung karo Lasido. Yo. Sepurane yo, Kakang. Nanging aku ora bisa ngimbangi katresnane lan sampeyan lho, Kakang. Ono. Wis mbok antepe. Wis, Kakang. Yen wis mbok antepe. Mumpung ning papan kene ora ono. Kowe lanang. Apa kudu kedel tolongan. Apa kowe kepengin tak traos ning papan kene? Wong sakmenene aku las karo kowe. Yen kowe ra iso las karo aku. Ayo. Wes yen kowe ora gelem dadi bojoku. Aku dohno tanggone sang. Dohno sing. Sampeyan iki apa, Kakang? Aku tak jeluk ambung sih. Sampeyan iki memang kurang ajar lho, Kakang. Alah jeluk ambung entuk ora kalong ora kalong. Ya. Gelem ora? Ora, Kakang. Gelem tenan apa ora? Gelem tenan apa ora? Lho. Ayo ngadeg kok seneng men turu lho. Tol kabeh. Lah wong kok senenge turu ngono ah. Ngono tak. Wes ae aku Kowe mau diapa? Diapa? Kakang. Iki piye? Lasido iku lho, Kakang. Lasido iku lho, Kakang. Arep prawoso lan aku lho, Ora Kakang. diprawoso, lak durung diprawoso to. Kowe mau diapakno karo rasimu diapakno. Kowe diapakno karo rasimu diapakno. Oh, didemek-demek ngene pipi mundur. Yo. Terus apa meneh sing dicekel? Lho, kowe mau dirangkul ngene. Bajingan tenan, setan. Sing setan iki kowe lah sing. Lah aku iki nang kene. Piye? Lah aku iki jublek iki lho. Lah ya ora apa-apa iki katresnan. Lah yo ning aja nang ngarepku. Lah kok kowe wani-wani mung pilih karo aku brandang katresnan karepmu kepiye? Ngene lho. Piye? Kowe seneng karo Nyoto tak akoni yen tak aku pasanganku. kowe wong lanang. Yo. Aku kok jejere wong lanang. Kowe seneng karo Arum. Yo. Aku wong lanang jangkep kanca duwe aku to. Nyoto kowe mangkono ora tak selaki yen kowe gak bagus. Arum kae wong wadon ayu. Sapa wonge sing ora ngerti? Arum kae ora seneng. Sapa? Aja kok meneh kowe. Aku go seneng karo Arum. Ning ora mamak kang dadi mripatmu yen to Arum iku wis duwe pasangan aku kok. Mulai pacangan wae. Nang kowe tresno ora karo Lasimo. Nanging aku ora ngimbangi, Kak. Katresnane Kakang Lasimo lho. Ah, atine ora kono, ae ora kono ndelok seneng karo aku. Upama kon milih, kowe karo aku milih ndi, Nduk? Milih di Baguse kaya ngene. Milih aku, ah. Rupane kaya ngono ya ora to, Kakang. wah, Bagus aku, kowe iki lho bagus aku. Ibu-ibu, kula kalian Lasimo
Lasimo. Bagus Lasito, Lasimo. Lasimo kasanono. Nggih. Kasanono. Para batukku. Piye, Tok? Yo. Saya ngene. Piye? Tak jaluk. Tak jaluk karung suketan. Mergo arung kados tak kuku ro karan. Podo-podo trepan dewane. Hop, hop, mas. Lasimo. Yen kok ndelake atau sing balung kakrek tak ora kabeh. Kabeh aksi kawijayan. Tentu wae papan kene. Kok tetok Lasimo. Sadilo karo Salimo, Lasido karo Lasimo. Sariman karo Sarimen. Sampeyan niku kok iso Lasido karo Lasi. nggih. Umpama iki aku randang teko, wong loro mati bareng, mati sampyuh mergo ajimu ngilmumu kuwi padha. Nanging kula kinten tesih atos barone kula. Atos kula. Sik, Sajane selanang kowe dhewe wong iki. Kuwi lanang. Yo wani karo sampun teken pilingamu ora klenger pengen rohonge aku. Ayo mrih. jawuk. Jawuk. Arep padha pameran. Wong ukuramu kuwi padha. Kok umpama kowe tanding ngaji mati sampyuh. Lah, arum njur besok bojone sapa? Nek kowe do mati. Ora sida. Lasido mati. Mati. Kowe mati. Mati. Lah arep malah sinten? Nah, mulane. Pikir. Oh, alah. Napa sampean pek dhewe mawon? Lho. Aku ki pakane kok. Mboten. Umpama aku nekat durung ora iso, ngono. Kok mboten saged niku pripun? Niku pripun? Wong wis tuwek kok. Ngeten mawon. Sampean niku betaken Prabuya pinten? Terus Anak sampean jodohke kalih kula. Lho, kula niku gambel kalih sampean. Donyane sampean niku pinten? Umpami mangke nek sampean pun mati, lho kula pendhem sak jero-jerone. Lho, ngaten pendem jero. Nggih. Dadi mikul dhuwur, mendem jero. Pikul kula pikul sing dhuwur. Lho, nggih. Pendhem jero, kula pendhem sing jero kula dedak. kuwi jenenge mikul dhuwur, Mendem jero karo wong tuwa lho, nggih lho. Piwulangku kok malah ngene. Lah pripun Sing jenengan? tak karepno mikul dhuwur ki njunjung derajate wong tuwa. Mendem jero tegese pinter nyimpen wadine wong tuwa. Ora ketang nang mah ora godak mangan, tangga teparo aja nganti ngerti. Kuwi jenenge mikul dhuwur mendem jero. Kula kinten niku nek sampean mati kula pikul sing dhuwur. Nggih, kula pendhem sing sak jero-jerone 40 meter napa-napa niku. Lah, kok tandhangi karo sapa? Lah kae doser rasane Lah iya. niku wonten doser. Zaman biyen ku ora tak gede Mula to, Rum, kowe ngerti mergo Lasimo ki rada bodho, ora ngerti sanggit rumsit dawuh saka bapak. Mula kowe ya karo aku wae. Aku wis ngerti aku wis mudeng. Lasimo ora mudeng. Alah tunggu. Alah anjene nang ngarepe Kene. Nggih, kula. Ngerti ya. Arum Lasido Lasimo kuwi dudu anakku.
wari perang karo wong Medang. Ora wari kalian medang. Wong musuh Medang. Nggih. Pirang-pirang dina nggone perang, korban ora sithik. Nggih. Wong desa-desa kawula sing ora ngerti perkara dadi korban. Kasebut kahanan. Lah iya. Nganti bingung uripe kawula ki piye. Wong perang. Nggih. Nggih. Lanjut. Sangka banget aku. Krungu bocah bayi nangis. Tak goleki. Jebul bayi ki mau. Ibune mati kena panah gegere. Njur bayi ki mau ngamplok mbokane sing mbokane wis temekane pati. Bocah kuwi tak kup. Tak openi. Lora gantalan taun ana meneh ketoke wong iku manten anyar. Omahe diobong sing di omah kobong. Ana bayi nangis meh wae kena kini tak saut ndak slametke tak gawa mulih ning desa Ngadiluwe. Nggih sampeyan slametke. Yo. Lah, sijine wis pinter trantan lagu sijine cek bae. Tak mok mergo lanang loro. Aku ora ngerti jenenge. Bayi kuwi sapa wong tuane mati kabeh. Njur tak jenengke Lasido karo Lasimo. Jadi Pak wis ora ono dadi perang. Semono uga wong tuamu mati kobong diobong karo musuh. Kowe wis ra ndek Pak Mbok. Pirambara ya Le. Kowe do ditinggal wong tuamu sing wis tumekaning pati. Kowe nyuwuna nang ngersane Gusti. Muga-muga wong tuamu tinampa Gusti diapura kaluputane tinampa ganjarane manjing ning swarga loka. Kok malah do rebutan wedokan. Wedokan tek mung sak arum. Lah apa Ini kok terus sangat karena arum. mergo Cina. Kula sepindah malih nilake kumpanuntan wong pindah. Ya. Lamun to mboten wonten bapa tartamtu Wis ora urip. kasambu ing kahanan wonten ing peperangan kala wau. Lah iku lho ya. Aku ki mau arep nagih utang. Setetes keringetku, setetes susu sing tak nggo gedhekke kowe tak jaluk. Susu ingkang saged gesaraken kalian kula. Boten saged. Kula kapecah ana kemawon. Klejong goblok pola munderek. Wis ngedono ora. Kowe lila ora. Ya iku ngger, lakone urip mesti ngono kuwi. Aku sing iso nyandangi kowe utuh mangan wareg. Apa sing kok jaluk tak turuti. Semono uga kowe arep. Biyen bapakmu ki tukang mendem. Mbokmu meteng mendeh-mendeh. Jadi mulih mendem ngamuk ngepruki. Dilalah sangka banget gempunge pakmu mergo mendem. Mbokmu dipenthung kancing lawang. Ora kena sirahe kena wetenge. Mbokmu mati lahir kowe. Ndak ana sing bener kok iki. Urip kaya ngene iki ndak ngrumpet kabeh. Sadar. Kakang jaluk kawula sing gedhe. Mergo kakang wis wani cumantuh kolan kowe. Lamun topi iki mau kelakon wis kadung
putraku. Mestine wae bakal mirang-mirangake karo mula aku njaluk pangapura sing lan kowe di aku njaluk ngapura karo kowe. Loh, gini pun keringkangan kelawan panjenengan. Sakwise aku ngerti sejarah pangandikaning bapa tinarbuka sajroning atine kakang. Yen to sak tenane lembaring sejarah senajan kuwe sakatrine ora tunggal ketok kunir nanging wiwit cilik wis gak anggep kaya sedina. Lasido lasimo lan kowe arum. Kowe mengko najan wong wadon bakal ndak jamasi tak pendem lawase setahun. Nek kowe mati ya kodratmu, nek kowe urip bakal entuk wadi. Lah, kowe besok iso nemtokke jodohmu mbuh Lasido lan Lasimo. Kuwi muhung lehmu mertapa. Wiwit dina iki kae, Nger. Ndak cawisake jembangan kanggo jamas. Kowe jamas dhisik, mengko kowe tak pendem. Jelas itu. Akan Lasimo. Aku kepercayaan senajan baru ing mengko jodone mimpo ana ing aku. Kowe aja nganti srek atimu. Kosok balene kakang. Yen tok arep kuwi pancen pinesti jodoh. Kakang uga nedo trimo karo sing. Piye? Aku kolelo gawa yen larung milik sampean kakang. Nanging kula tak suwun lila lan negaramu yen larung milih lawan ambilan. Iki miras ndak jajah minangka giri saya sayembara. Kowe sangka pertapan ngadi luwih besawa ning lerenge bumi. Mergo desa besawa ora desa. Lah awake dhewe iki nek ning desa Tenalas. Waton kowe sak kloro. Iso dadi nayaka praja lan prajurit kahuripan. Kuwi jodhone arum. Kula rumaos wiwit alit dipun gesangaken dhateng kok. Jur kula sumpah kula badhe males Gusti dhateng bapa. Waton kula mriku boten saged bagyoke dhateng bapa. Kapilara kula punjake mawon. Namun kula menika boten saged dados senopati. Kula boten badhe wangsul sampun. Kula murid uga anak ingkang linair jaler kedah saged mikul dhuwur mendem jero derajate tiyang asepek. Tiyang asepek kula menika panjenengan. Ingkang kula suwun namung lila ugi pangestu panjenengan bapa. Ugi kasundadan ingkang dados sedaya. Aku pamerono kowe nganggo busana kasenopaten bali ning ati luwih. Panuwun pamit. Cara genaun aku kinangi jerit. Sangka banget tresnaku marang kowe, bocah telu. Pinangka pandadaring urip ning ora bisa
Lasido Lasimo mesti salah siji sing iso dadi prajurit ya. Dewi kene suci. Mula saka kuwi kowe kabeh tak kandhani. Saka ing gati, saka ing babakan iki ora gawean kang enteng. Tak ora udan. Yo nek panglamar ditompo, yen ora kowe lan aku bakal